Besok takuni malaikat ora bingung. Seneng solawatan acarane Habib Syekh. Ngesuk undang Habib Syekh. Sing suarane mentul-mentul nganten niku. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabi'a sani wa daraji adfan tayyam ganjing rabbal alamin ya uhailal judi wal karami. Loh kan suaranya ngaten talendul kula seneng banget kula tek latih tak belajari dumpala kancang priya wanita aja mung ngeci sangare aglongko gur pinter rontong nunglis lan maca tembe murine panggal sengsara. Iya, Syekh mania. Darahnya apa sih? Ya, Allahumma shalli ala Muhammad.